Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumateng para alim ulama para kiai. Tumateng para muazin muaziat. Ingkang kula hormati utaminipun keluarga saking Kota Pemalang. Ingkang kula hormati saderengipun acara pamitan mayit Bapak Solihin, monggo kita maustar jek sareng-sareng atas wafatipun tilaripun Bapak Solihin. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidtos kita sedaya milikipun Allah Subhanahu wa taala. Lan sayyidtos kita sedaya wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten ndak ingkang langgeng makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Tiang Islam menungso matahari, bulan, bintang, sedaya makhlukipun Allah Subhanahu wa taala mesti bakal mati, mesti bakal padam, kecuali namung Allah Subhanahu wa taala. Mila menika dumateng para bapak para sedherek rahimakumullah, kita ingkang gesang saged nyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala, masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa hidup menghirup udara segar, untuk bisa bekerja, untuk bisa beribadah. Lan ugi ampun supe, sing penting kula lan panjenengan sami gesang niku saged nanam-nanam sing sae. Amin Allahumma. Sebab dunia niku nek menurut kanjeng Nabi, ad-dunya darul amal wal hazan wal akhiratu darul jaza. Dunia iku nggone amal lan nggone susah, lan akhirat niku nggone piwales. Kula jeneng sami saged beramal di dunia, te amal sosial, te amal berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sing tepi-tepi saking Pemalang alhamdulillah semonten tepi kersa rawuh, hormat dumateng putranipun, ponakanipun, masyaallah. Alhamdulillah muga-muga panjenengan sedaya ingkang rawuh saking Pemalang dipun wales dening Gusti Allah, umure panjang, rezekine jembar. Amin Allahumma. Amin, muga-muga barokah rezekine ingkang dusami rawuh tebih saking Pemalang. Amin Allahumma. Amin. Donya niku griyanipun amal lan griyanipun susah. Tergantung kula lan panjenengan sami milih amal sae napa amal awon. Tergantung kula lan panjenengan sami. Nek amal sae nggih wawal piwales sae, nek amal susah nggih piwales susah. Amal Allah nggih pawelasi susah. Dunya nggih griyanipun susah, mergo dunya iku isine nyen susah. Duite akeh ya susah, ra duwe duit susah. Kayane akeh ya susah, ra duwe kaya susah. Nggih pantun napa niku medale kathah ya susah, ora medal apa meneh susah malah. Ikilah dunya. Sing penting kula lan panjenengan sami noto ati piyambak-piyambak dalam keadaan apapun kita sedaya harus banyak sabar dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mautul mu'mini fuj'atan rohatun fi qabrihi wa yuwasa'u qabruhu ila sab'ina dhira'an hadra'a. Matine tiyang mukmin sing ngagetake niku kepenak nang nggon kubure, kubure pun dipun jembarate jembaraken ngantos 70 dira kodhok kados dene taman swargane Allah Subhanahu wa taala. Pak Solihin termasuk maktilan sing ngagetake. Lho kakang mboten ngagingate, mboten ten rumah sakit, mboten dirumat, garwane nggih biasa nyambut damel biasa, kegiatan harian biasa. Jebule kok terus olahraga tilar. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kepenak amin Allahumma. Amin. Lah kok mboten kepenak pripun? Salate yo tatas, jamaah tatas, posone tatas, ora duwe tanggungan napa-napa. Amin Allahumma. Amin. Bapak Solihin niku hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek kula tingali tiyang ingkang sae. Nggih mriku jenengan sae ta mboten? Sae. Piantune ramah santun kali tangga-tangga nggih sae enjing nyambut damel jahit. Siang sih dodolan kanggo anak bojo, kanggo putra-putrane. Sing jadi sekolah si alit-alit. Iki nuduhake Pak Solihin dados tiyang ingkang tanggung jawab dumateng keluargane. Ngibadahi yo temen jamaah iki temen. Muga-muga anggenipun gesang, sangunipun gesang wonten alam donya muga-muga dipun tampitin Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Tibil tahiyan mawamit tahiyan. Siro Pak Solihin hidup dalam keadaan saya dan mati pun dalam keadaan saya. Amin Allahumma. Amin. Muka-muka Allah Subhanahu wa taala dadosaken piyambake min ahli jannah wa min alil abrar. Amin Allahumma. Amin. Wonten malaikat, wonten kubur mugi-mugi dipun papak dumateng malaikat-malaikat. Muga-muga ruhipun dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allah maftah lahu abwaabas samaa'i liruhi. Terimalah ruhnya Bapak Solihin menghadap Allah Subhanahu wa taala. Pintu-pintu langit moga-moga dipun buka dening Allah Subhanahu wa taala nampi ruhipun Bapak Solihin radhiyan mardiyah dalam keadaan diridani dening Allah Subhanahu wa taala dipun panggenaken wonten papan panggenan ingkang nikmat ingkang jembar ingkang padhang. Amin Allahumma. Amin. Amin. Iki dadi pengeling dumateng kula lan panjenengan sami. Sakniki usume padha mati. Nggih, usume napa? Lagi panene malaikat niki. Nanti pengumuman rono rene rono rene rono rene pengumuman ing tiyang tilar. Nggih, muga-muga sedaya sederek-sederek ingkang tilar dipun paringi inggih punika husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin. Dumateng para bapak para sedherek rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngimutke dumateng kula lan panjenengan sami wonten kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali juz gangsal. Al khayatu kal mar'i istadalla tahta syajarati faroha wataroha watarokaha. Urip iku kaya dene wong sing ngiyup nuk nggon isor wit pitan. Inggih punika ngiyup sedelok terus istirahat nuk nggon isor wit pitan terus ditinggal. Kula anjen sami iki urip iku sedelok wonten bumi lan bakal kembali ke bumi. Kita sedaya dipun amanati dening Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika sing wujudipun gesang. Amanat ibadah dumateng Allah, amanat keluarga putra-putra, amanat dumateng inggih punika masyarakat. Kita sedaya mila menika gunakaken gesang ingkang sae, gesang ingkang barokah. Mergo nek Kanjeng Nabi iku memang urip yen sedilo. Sedilo. Apun ngrasa nom terus. Nek tuwa kok ngrasa nom terus. Umure jenengan swidak-swidak iku ya wis karek nunggu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
diilingi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari, setiap minggu, setiap hari, setiap minggu, kanca-kancane kuburane durung garing, kembangi durung garing, ijeh bletok ana neh mati, ijeh bletok ana neh mati, ijeh bletok ana neh mati. Iki dadi pengiling dumateng kula lan panjenengan sami. Gesang kita sedaya, gesang ingkang barokah, barokah gesang ingkang sae, minjang kita sedaya dipun paring husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Man syahida lahu man syahida al-mayyita arba'atan bi khairin wa syahida lahu arba'atan bi khairin wajab lahul jannah. Tiang sing tilar diseksani tiang sekawan ngarani sae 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 sae, mongko tiang wau wajib mlebu swarga nek pun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Pak Solihin saya napa saya? Ditaukiti, dikuati saya napa saya? Ahli bait keluarga saya tak saya? Saya alhamdulillah piye bae dia ahli poso, Ramadan ki poso, ngaji yo ngaji, jamaah ki jamaah masyaallah. Karo keluarga ni sayang, tanggung jawab balik keluarga ni. Boten nyono nek Pak Solihin sampun ngeri ini dumateng kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi amal-amal salehipun. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala inggih punika ngapunten dosa-dosanipun, dipun angkat derajatipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping kalih kawula mamitke dumateng panjenengan sedaya, nek menawi Pak Solihin wonten salahipun jenengan ngapunten Bapak Ibu nggih. Keluarga saking Pemalang nggih nyuwun ngapunten Bapak Ibu nggih. Sedaya ingkang rawuh langkung utami garwanipun, putranipun, mbahanipun nggih, mertua tiyang sepuhipun nek menawi wonten lepatipun tek boten sengaja, tek boten sengaja. Wong jenenge menungsa iku kumpul mesti wonten salah, ciri khas tiyang kumpul iku salah. Diapa-apake yo kadang salah, diapa-apake yo kadang salah. Ujune menungso niku ciri khasipun salah. Innal insana makhluq khata' wa nisan. Lali kalau salah itu mancing gawane menungso. Mila menika panjenengan sedaya alhamdulillah sampun ngiburaken ikhlasaken dumateng Bapak Solihin ingkang kaping 3 nek menawi won urusan hakul adami. Dumateng panjenengan sedaya, dumateng tangga, dumateng kerabat dulur, dumateng sedaya kemawon ingkang rawuh, nek menawi wonten utang nggih tek kedik tek kathah, jenengan kula khiwalahaken ligeraken tanggung jawabe Bapak Solihin dumateng garwanipun. Sebab nek masalah utang ikhlasake ku abot, utang 10.000 kok ikhlas nggih abot. Panci sifate menungso nggih panci medit. Sifatnya manusia apa? Medit. Hakullah mabniun alal musamahati wa hablullah mabniun alal musamahati wa hablun nas mabniun alal sakhati. Hablun nas mabniun alal musamahati sakhati wa hakullah mabniun alal musamahati. Gusti Allah itu Maha Welas, di mana masih ada kesempatan kita semua bisa tobat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menerima tobat karena Allah adalah Maha Welas, Maha Toleransi. Tapi mek menungso kon ikhlas iku angel. Suwi di utang ya yen no ati ya pengen dijaluk. Bila menika mek menawi wonten utang Bapak Solihin kawula khiwalaken tanggung jawabipun dumateng garwanipun, keluarganipun, wonten Bapak Ibu nggih. Ingkang salajengipun nyuwun pandonga dumateng para bapak, para sedherek sepindah. Inggih punika kawula nyuwun pandonga dumateng Bapak Solihin, muga-muga Allah Subhanahu wa taala manggenaken wonten swarganipun Gusti Allah. Muga-muga Allah nampi amal-amal solehipun. Ingkang kaping kalih kanthi tilaripun Bapak Solihin, muga-muga Allah Subhanahu wa taala menahakan garwanipun, putra-putranipun dalam keadaan yatim. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala ngantos ingkang langkung sae, langkung kathah, langkung berkah. Muga-muga keluarga dipun paringi rezeki gampil jembar tanah halal barokah, gampil usaha-usahanipun saleh-salehah putra-putranipun. Ingkang kaping 3 nggih nderek ndongaaken dumateng sedaya ingkang rawuh, wabil khusus dumateng duyu funul kiram
kiram duyufunal kiram tamu-tamu sangking keluarga sangking pemalang muka-muka Allah subhanahu wa ta'ala maringi ikih punika piwalas ingkang alamun sailang berkah muka-muka sedaya dipunparingi rezeki gampil jembar kata halal barokah dipunparingi gesang ingkang barokah ingkang mutmainah bin yang dipunparingi husnul khotimah amin Allahumma amin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Salajengipun saking asabil musibah nggih matur sembahun ngaturaken jazakumullah ahsanal jaza jazaan kasiran mubarokan muga-muga amal panjen sami dipun tampiten Allah subhanahu wa ta'ala dene acara salajengipun panjen tasih dipun suwuni ngaosaken nggih menika sementara badhe isak mangke terus badhe maghrib terus acara salajengipun inggih punika ngimami kalusun panjenipun Bapak Kiai Mubeni barokah donga kalusun panjenengan Bapak Kiai Abdul Fatah. Mekaten acara demi acara wonten dalu punika wal afu minkum wassalamu wonten enjang menika wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun suwunaken ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullahaladzim li wa lahu wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa atubu ilaihi. Astagfirullahaladzim li wa lahu wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim li wa lahu wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa atubu ilaihi. Mekanten minangkani wakilipun ashabul musibah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita donga dengan sareng-sareng Fatihah bintiko Allahumma iftah lahu abwaba samai li ruhihi lahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ya Rabbi, ya Mustaqbil, ya Mustaqbil, ya Mustaqbil, ya Mustaqbil, ya Mustaqbil. Allahumma sabbit lahu bil qawli sabit al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'allahu min ahlil jannati lahul fatiha. La ilaha illallah. La Allah.